Kawar-kawar ora. Dipun kudang Sing gampang senenge ra jamak-jamak itu. Oh iya. kepripun sing gambang Asik. Kowe mau tak sing gampang mau takon kula pas jajan teng angkringan. kepripun Pak, ngopo? Ajeng nyuwun prisa sinden sing kebumen asmane sinten nggih, Pak? Kowe lah. Monggo sing gampang ki Silegan lho kae, Gong. Heeh. Si Joko. Mbok, Ndeng. nek niki legan nek sing teng burine sing gampang niku enten sing legan mboten Sing mburine sing gampang. nggih Napa to? Oh, tim streaming to. tim streaming niku Ampun, wis. lah kepripun Wah, wis omo kabeh niku nggih. oh Pawe enten sing bareng kula enten sing ajeng vikol kula terus kula dicie-cie ngoten. Waduh, ana sing cie-cie ngoten. Wah, ya wis. Kok wis benengke wae, Gong. Ora. Dijunjung sinten nggih? Nika ta? Nika. Ayo Harminggat kowe. Kameramene kok nakal banget kok. Ning bocahe bagus. Bocahe bagus nek ngomong gagap. Wo. Kaya ditraksi kae. Tesih bujang mboten niku. Tesih. Oh, tesih bujang. Pun ampun kuwatir nika. Heeh. Nah. Mbak Lian dapure anu daleme klerak-kleru pokoke. Nganti isin lho, Gong. Dijunjung lan disawah Aja kok wonge montore gagat disetater. niku berarti kan sehati sing ditunggangi kalih sing nunggang sehati niku Pak Wida, piye dah? Kameramu dolen wae. maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika Mas Dodo. Mas Dodo niku sehati kalih montore